piye Mbak kabare? Ngono kae to biasane kan. Ora do nangis kabeh. Sebabnya nangis apa, Mas? Jare Tia, "Wino anu pacare mantanku kae ngene ngono." Ya ta Heeh, Mbak Putri bareng yo ngono kuwi mau. Jebul kowe mau suwi. Metu mau mergo tangis-tangisan to kene jero. Kamangka ning kene ngenteni kowe sampai setengah songo. Nangis. Nangis. Anggere aku bisa nangis ya, Mas. Oh iya, kamu kan orang bahagia selalu. Oh, aku lagi bahagia-bahagiane. Ya, wong iki sowan ana tlatah Kedung Dara. Jombing. Jombang. Ya, Jombang. Nah, Jombang dalemipun Bapak Haji Sudaryono dalah Ibu Hajah Jumiasih. Buse kalian Pak No.